Dalam barisan memasuki tempat upacara warsa, barisannya saya beri. Pendidikan Magister Pendidikan cacahipun murid ingkang dipun wisuda inggih 3 dosa. Lajeng sadayipun
lajengaken kelas songo ingkang dipun pandhegani panjenenganipun Ibu Mai Nurhayati sarjana pendidikan. Wondene cacahipun siswa ingkang dipun wisudana inggih 3 dasa. Panjenenganipun Ibu Suharti sarjana. Ibu Suharti menika izin boten saged rawuh awet nanggo ingkang baru saudara wonten ing mati rahayu nyuwun panjenenganipun mugi-mugi Negeri kalih Demak nuringgih pangarsa pengurus saha Dewan Guru Staf Karyawan Tata Usaha ing sasana budaya kanthi ungling gending serayu minangka sivitas akademika SMP Negeri Kalih Demak.
sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya sallallahu wa ta'ala alaihi wa sallam rasulillah alhamdulillahil alamin. Alhamdulillahi wa bihamdihi. Karo guyu sithik ben mati. Amalan. Ingkang barenipun punika semonggo langkung rumiyin kita ngaturaken emosi lampahipun acara purnawiyata menika tasih kathah nukiranipun. Pramila kula minangka Rarana Minarto ingkang nganggetaken pawiyatan menika nyuwun anggenipun pangapunten. Mekaten atur saking kawula kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siswa-siswi kelas 9 ingkang tak pun pesan. Minangka wujud panghormatan saha kesanipun kawula dhateng Sang Khalik, sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng Allah ingkang Maha Welas Kasih tanpa pilih kasih. Sumangga kita sami manggal ing pajangga tumuju margi ingkang dipun rindani Allah SWT. Amargi Sinodan Sono. Bapak Ibu Dwijo, Iwah, Bapak Ibu staf karyawan SMP Negeri Kalibema ingkang satu luhuring putih. Bapak Ibu wali murid ugi para kadang kelas 9 ingkang kula tresnani. Sumangga kula dherekaken ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung ingkang sampun paring sedaya nikmat lan kesarasan saengga kita sedaya saged manunggal wonten ing adicara purnawiyata punika. Berikrar untuk satu, menjaga sikap dan perbuatan sebagai insan terdidik yang berakhlak mulia. Dua,
menjaga persatuan dan kerukunan, dilandasi persaudaraan, sebagai sesama alumni. Najwa Abdika Sari, kelas 9I, orang tua Bapak Arifin atau Ibu, kami persilakan untuk huruf Z. Siapa? Saya sebutkan namanya Zarifa Zahra Nugraha. Sambil laki-laki putra Bapak Arif Laila Nugraha. Masih satu, aku deg-degan. Baik, Bapak Ibu semua, ini yang ditunggu-tunggu untuk peringkat pertama. Saya bacakan ini jawabannya. Masih dengan 3 suku kata lagi, nama peserta peringkat 1 Wildan Asma Aswadi, dengan nama orang tua Bapak Ari Sulistianto dengan nilai 92,66. Kebendu COVID. Tepuk tangan anak-anak, Bapak Ibu. Raihlah cita-citamu nak. Ini masih ada yang cinta alma mater. Ada ayo idamanmu. Bismillah Pak Guru. Menepati ibadah anak-anak ya Bapak Ibu. Dia lepas Bapak Gunawan dan Bapak Siaman. Tadi lepas nanti bungkusnya ya anu. Dilepas dulu Pak, dilepas dulu. Nah, mungkin wis keselen. Ya, Mas Rian. Dan yang dia seliramu wes akeh banget kawruh satu ngomong orang kendi tapi bocah lama kanggo sing kata doa dan sukses ing petunjuk. Amin. Bapak Ibu Sagung para langgang beksan
Polo Pinang utawi kembang goyang menika nyariosaken para putri ingkang saweg ndamel jajanan Polo Pinang utawi kembang goyang. Aisyah
Roro Ayu Awalia Nur Fadila Mojo Putri Boko Sukarni Roro Ayu Cantika Ferdiana Malik Mojo Putri Boko Abdul Malik Roro Ayu Dianaya Gita Mojo Putri Boko Muhammad Kun Haryanto Roro Ayu Bisa Silalahi Mojo Putri Boko Tuan Febi Silalahi Roro Ayu Dewi Amalia Ramadhani Mojo Putri Boko Slamet Yanto Roro Ayu Dwi Sofi Budiati Mojo Putri Boko Parwati Kinanda Roro Ayu Paradia Ayu Radianti Mojo Putri Boko Abdullah Roro Ayu Usaya Arga Anissa Mojo Putri Boko Walia Sudarno Roro Ayu Mega Putri Apriliana Mojo Putri Boko Mulyono Roro Ayu Yatul Wafiyah Mojo Putri Boko Bagus Kevin Rina Putra Mojo Kakungipun Boboya Kebustianto Roro Ayu Intan Cahyani Angkasa Mojo Putri Boko Bani Alianto Bagus Miftahul Umam Adi Darussalam Mojo Kakungipun Boko Abdul Ghafur Bagus Muhammad Aksar Rafid Habibi Mojo Kakungipun Boko Nur Rahim Bagus Muhammad Fahri Ananta Mojo Kakungipun Boko Taufikur Rahman Bagus Muhammad Bedillah Mojo Kakungipun Boko Kantor Roro Ayu Naya Lutfia Mojo Kakungipun Boko Susilo Utomo Roro Ayu Nahya Adiani Mojo Kakungipun Boko Suroso Roro Ayu Putria Aswarifah Mojo Kakungipun Boko Muslimin Roro Ayu Rahma Dita Dinda Tiara Putri Hidayat Mojo Kakungipun Boko Taufik Hidayat Roro Ayu Rahmania Malayunisa Mojo Kakungipun Boko Fadli Bagus Raya Maulana Yahidan Mojo Kakungipun Boko Abdi Bagus Jadul Haq Bismillah Mojo Kakungipun Boko Muhdiri Sugianto Roro Ayu Sastiani Sapranudita Mojo Putrinipun Boko Abdillah Bagus Stephen Krishna Kamadani Mojo Kakungipun Boko Sunarto Roro Ayu Ula Kamila Mumtaza Mojo Putrinipun Boko Muhammad Ismaili Roro Ayu Firyahya Putri Nuryandari Mojo Putrinipun
Joko Makmur. Bagus yakni biasanya Atmaja kakipun Bapak Juwayan. Loro Ayu Yastia Musdalifah kakipun Bapak Prayitno Sutopo. Bagus Zubair Ibrahim Atmaja kakipun Bapak Agus Silalahi.